Tunggu ini kene ae. Ning kene kok suwe-suwe metu ya, Mbah. Lho, tenan to. Durung-durung nak ya wis diparingi to. Aku nak ngene iki ora penak lho, Mbah. Aku ki apal kok. Aja, kula napa niki? Wis padha wae. Oh, sembah nuwun lho, Pak. Ya Allah, mugi-mugi rezekinipun lancar. Pak Camat rarawut ya, Pak. Pak Camat. Tenjawi. Waduh. Oh, delik wong kok anu kok semelang tok jaluki. Bapak Camat saking Juwangi, asripun di saking Tepen, Pak Hari Karyanto. Biasanipun kok menek aku main nong nepen gini nih ya. Biasanya Pak Hari ini langsung kongkonan anak buah benci. Kan kayak apa? Pitik kayak tukoknya Suryo 16, Suryo 16. Tak entah nurang. Kalau mentai mawon Pak. Ting-ting aneh. Walah lah, awan ini kita kaki wong. Aku bingung saben dino mikir manuk. Nah, gur manuk ini mbok pikir Mbah. Jarno wae. Wow, manuk iki kelangenan kok. Eneng saiki lho, empret iki lho, empret kaji lho. Iya. Mayu yo iki. Saiki Mbak Kaji ya. Oh, nggih Mbak Kaji. Mikir manuk podhang. Agawe kregeting. Ati Nora kendat sun pikat puluteng bendo. Ya Allah, bocah kembul banget. Ayo anake Yanti sing wedok ya. Iki dawuh apa Mbah? Ya nek manut karo bawane ya podhang ngene. Oh podhang ngene. Ya diaturke monggo. Iku awan iki. Matur sembah nuwun Pak Haji Suwardi. Kaya anu ya Mbah. Juragan beras. Oh juragan beras. Rikala 5 taun pun 6 taun kepungkur nok. Wah main ning Kopen aku. Iya to. Iya. Mas Pitik engko mampir ning Slepan. Oh nggih. Kuwi bakdo-bakdo nok. Iki kok jenengan ya kon mampir. Ora, mampir wong sak kental kon njusuk. 20 kilo. Pinten Pak? Alah kalau jenengan yang bakdo ya 100.000. Alah mbok gratis. Sidane gratis nak. Oh, gratis. Beras 20 kilo. Mbok kula dipengin digratisi. Podhang kuning Mas. Podhang kuning katur. Thank you.
sembah nuwun Mbak Lilis lelakon Podang Kuning.